Enten sok ketemu kan yo seneng. Lah petuk percil kok malah seneng sampean iki lho. Kok saged? Enten napa to jane? Niki perdana kula niku panggilan. Lah lah wong percil iki wong sombong-sombonge wong sak donya nggih percil niki. Lho, kok iso sombong tak tapuk perayaan kanggo sisi malam. Lho, iso sombong ning ndi? Lah kula niki lak mulai 2011 kali Mas Percil. Nah, 2015 kula pamit teng Banyuwangi. Akhirnya tempuk malih 2012 akhir. 2017 akhir. Lah, satu bulan pamit kali kula. Pet, aku tak pamit ning Hong Kong sik. Ya wis, Bung. Muga-muga kula dungane sae. Ya wis, tak dungane muga-muga paring ana selamat, ora enak alangan sawiji apa, aku tak balik Banyuwangi sik tanggal kali. Lah, tanggal sekawan kula hubungi mboten kenging. Lah, tanggal gangsal kula hubungi mboten kena. Sakulan dur lho awakmu tak hubungi ra kena. Ki awakmu ki apa geding karo aku apa piye? HP ora aktif. Wei, duwe TV ora to kowe iki? Kancane di penjara society usah kowe. Wah, sok ngetani kono penjara aku ngene kono goblok. Lahmu di penjara ning ndi? Hong Kong. Mosok lo, Cil? Diangkrik. Ngomong iki ora percaya. Dadi awakmu di penjara, Cil. Ora usah nangis. Ya, aku wis mulih lho, Teh. Mangapura aku sing gedhe karo. Wis ora usah ngono enes. Sakulan awakmu yuto-yutoan duit aku melolong ning rumah, Cil. Wis ora usah nangis. Kaya ngene rasane. Ngeten iki kula kelingan kali bapak sing swargi. Bapake Percil niki kan sampun swargi. Pesen kali kula, Le, Tet, tutno adikmu ning ndi-ndi ae adikmu tutno bareng teng Hong Kong kula mboten dijak ngeten iki ya ampun bapakmu pesen kono ya ora usah nangis ora usah nyaut bapak ora usah nangis goblok ya kowe nyapa nangis lho kowe Dewangi malah meneng to bocah iki nyangkrik Dewangi nangis malah meneng lho iki astagfirullahaladzim kancane dipenjara ning kono jero kerangkeng dadi awakmu ya dipenjara dipenjara berarti saiki tak tambahi jenengmu siapa Percil Cak Percil alias Bang Napi wo sing ning TV nun saya buli mbok terus ngomong waspadalah waspadalah ya nun sewu alhamdulillah pangeran wonten mriki alah matur nuwun dongane dulur-dulur kula sedanten akhire kula sampun wangsul nggih alhamdulillah wis wis teko omah neh iso wayangan neh nggih nak ra ngene bosok ning kono enggak roh bosone nyapa to jane iki lho kok roh bosone Cina angel kowe iki mangsamu bahasa Cina lho. Lho angel wong kono ki toilet ora duduk toilet to e. Jenenge lak ning toilet iki leng tai wong. Tai wong. Lho berarti nek toilet iki lenge tai wong. Nek aku ora omong. He. Berarti nek toilet ki apa? Leng tai wong. Oh, nek rambut ku lho, Cil. Eh, rambut ku. Daomo. Oh, dadi rambut ki daomo. Daomo iki rambut ku daomo. Nek umpama rambut putih, daomo uwanen ah. Rambut putih. Nek rambut keriting. Daomo liku-liku ya, kuwi nyapu to takok biaya anu. Ora enak takok kaya ngono kuwi. Ling dai wong ah. Eh, ini omah sapa iki? Nggih. Niki teng tinggriane Mas Setyo Setyo Pramono kalian Mbak ditutul Zoni Tatul. Sapa lho ditutul iki? Zoni Tatul Mardriyah. Oh nggih. Niki hajate napa, Bos? Menika tah syukuran dawuhipun Mas Pramono kalian Mbak Mardriyah. Oh, iki lho. Sawijining pasangan yang harmonis. Nggih, matur sembah. Nggih, atur kita yang salim. Alhamdulillah. Mas Kundet. Dalam. Nggih, jam sugeng rawuh. Wis suwe ora tau petuk awake. Jenengan asline pundi, Pak? Lho, asline pun kula niku tebe iki ya asline. Maksudnya tebe niku teng pundi, Mas? Hong Kong. Nggih, kalih Hong Kong sing ado ado didi. Oh, nggon. Mboten kula mriki mawon pleman tak percaya. Oh, celak mriki mawon. Nggih, pleman. Lah kok nembe pindah? Janipun wong sawangsul. Neng ora tau jumbur atau ketemu ngaten. Oh, mboten nate kepanggih sosok ora. Anu, kondangu teng Hong Kong mriki. Kowe wis ora usah ngebuk kuwi. Kowe ora roh ning kono ciloko jenengan mboten usah mriko. Oh, mboten. Alung kula mawon. Cilokone piye? Ya piye lho mangsamu aku ki narapidana kondang internasional mangsamu. Lha nganti awakmu dipenjara ki gara-garane piye? Iso nggegerke wong sak donya. Apa nek
di penjara goro-gorone pe mosok ora roh ning TV. Ora ngetengi wong Cina, ta. Ku diomongi pelanggaran visa kocluk apa piye kuwi. Wis genah kok kaya tak dipangan kae to cil pisa-pisa sing dipangan. Kuwi roti goblok. Ku tunggarane burger pelanggaran visa. Dadi lak ning nun sewu wong seniman-seniman sok-sok budal ning kono kesenengan. Tapi delok sik visa niki visa turis utawa apa bisnis. Lah bisnis mboten napa-napa tapi lak turis itu ndak boleh. Ndak boleh harus holiday. Nah, aku bahasa Inggris wis kondang ning kono sesuk. Kurung dadi awakmu ning kono. Dikurung. Ya kurungane piye, Cek? Kurungan pitik cilik ngono lho, dadi. Kok tak idoni lho kanggo sisi. Ya ora usah nesu aku ya kepengin ngerti, mbok ya sapa ngerti aku dhewe marek ngene nang rono. Ya kurungan gedhi kae lho, Tet, lapas utawa rutan lho, rumah tahanan. Mambli wis tak omongne ning Blitar ngono lho ya. Oh, langsung marek ngono ya dingoni karo. Ya dingoni, Tet, isuk telek, sore serintil. Bengi teletong dublak ning mbokmu iki. Maksudku lek dikeki mangan. Ya dikeki mangan kaya biasae isuk jam 8 nika mamit niku sapi beef, daging sapi terus mari ngono sayure melon digodhok. Kowe to jajal mbok rasakne engko sore terus mari ngono mangan lemuru campur salak godhok no piye jajal? Melon digodhok. Melon digodhok. Lho iki kesehatane Pak nek pagi. Nek anu bedhog. Bedhog kuwi mame bubur, Bos. Nggih, bubur. Ya ngono kuwi nganggo sendok, Cil. Heh? Nganggo sendok. Ora nggih sendok kuwi nggih selang kok. Dadi mung dikokop tok. Lah ning kono ki kan nganggo supit to biasane nganggo supit. Supit iki lak sore dikae mie ayam. Oh, carane nganggo supit piye, Cil? Supit ya gampang. Supit cekel cek. Mari ngono ditutuk tek terus disaut to. Minit saut culek di matamu jriyet. Yes biasa kene terus dipangan lho ngoceng-ngoceng. Ya ora usah nesu ngono ae. Sesuk ngene lho, wis ngene timbangane awakmu takok terus. Dalange ya ora roh takok terus. Wis ngene. Kono karo dalang budal lorono dhewe dadi pengamalan. Mriko kali kula, Bos. Sukani bubur. Kok basa bareng wong loro ning kono. Tenan kowe ning kene. Nek biasane nek bubur to mriko gandengane niku botokan mrutu. Napa? Botok mrutu. Botok mrutu lho, mboten nak mriko niku. Botok apa? Lolo jengking. Oh, dadi enak yo kono kala jengking bareng. Lah, bocah kok yo percaya ae to yo enak mangan botok kala jengking lambemu yo bojrot kok rumangsaku. Wis ora usah diomong, ora usah dirembuk ning kono ra penak. Iya. Ning saayem-ayeme pancen ora kaya nek ning negarane dhewe. Lho, leres, Bos. Lah ning negarane dhewe jenengan badhe pripun mawon pokoke ayo sing ngarep ngadeg sing mburi lungguh. Hei, kleru no. Wah, lho. Sekleru omongmu sing mburi lho. Monggo kang wonten ngajeng mengga. Wis ngene lho penake ben ra bengok-bengok mulih apa piye. Monggo ingkang wonten ngajeng mengga kemawon kersanipun kang wonten wingking. Hajate nuwun sewu Buli Mbok. Hajate tasyakuran pernikahan. Iya iya. Dungane tak dungane aku dungane dungane aku dhewe ora anu kabul wis. Karo Mas Setyo karo sapa kuwi Mbak sapa? Mas Mardiyah. Mardiyah. Nggih, monggo. Joni Satul. Lah iki didongakne bareng-bareng. Muga-muga ngene mangun bebrayan agung dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Lah iki ning donya iki kudu berpasang-pasangan. Contone. Contone iki nek dalile sithik ya, sekelimah dalile kanggo berpasangan. Iya. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamma'a wa naikuma bil khair. Apa? Dadi urip ning dunya iki kudu berpasang-pasang najan menungso, kewan, tumbuhan iki kudu iso berpasang-pasangan, iso duwe keturunan. Contone Mas Manten karo Mbak Manten. Mbak Manten, nek kepengin keluarga bahagia, kuwi gampang. Nuwun sewu, jenengan resepe keluarga bahagia pripun? Kula niku nek cara pengen keluargane bahagia, sing penting niku siji padha saling ngerteni lan padha rebutan salah. Dadi nek masalah rebutan salah. Berarti lak umpamane sing wedok kleru no, sing lanang aku sing kleru lho, Dek. Terus sing wedok mesti ngene, aku, Mas. Aku. Lho, kok malah kok batang rupamu malah. Mesti rebutan salah kan. Nggih, dadi salah. Dadi nek gatuke apik. Gatuke apik ora nek. Lah nek awakmu apa persyaratane? Apa nih? Syaratnya keluarga sakinah mawadah warohmah. Aku randungan. Kepengen keluarga sing bahagia. Lah awakmu? Lho iki nek papat syarat sih. Papat. Nah, goleko wong wedok calon istri sing soleha iya bener nomor loro sing iso ngerumat suami nomor telu sing iso ngerumat anak iya nomor papat nek iso telu niki aja dikenal sing sitok ing kudune ngerumat apa sing sitok apa soleha terus nomor loro ngerumat
suami, ngromat anak. Ngromat anak. Lah iso telu-telune. Iso telu-telune ya aja dikenal. Wo kowe ape rabi telu kowe kocok sitok ora entek ape rabi telu. Lah lamu apa? Aku ora ngono, Bos. Nek kula nggih pripun pripun. Ngeten mon kula dongakne ngeten mon. Pripun? Lah aku dongakne aku dhewe mlebu penjara lho dongakne wong apa iso teka. Ya iso, ora ono salah iki. Malah dongane wong trani ayu kok ngendi. Wong donga iki nek telung macem lho, Cil, ono telung macem. Ya kok iso. Heeh, jenenge tawasul. Tawasul masyarut, tawasul biat karo tawasul sirik. Wah, lalah pucat-pucat, ranutut weh, raine ngelumpuk lho. Pucat weh. Raine pucat. Mulai mondok ning Hong Kong rene pengalaman. Mondok apa penjara, mondok iki mangsamu. Pucat ning gontor. Jenengan tingale lho, rupane wis pucat. Kowe iki apa tawasul karo tawasul masyarut, tawasul biat, tawasul sirik. Tawasul masyarut iki contone awake dhewe iki memohon. Nuwun karo Gusti Allah langsung. Langsung rono. Iya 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 iya. Tawasul biat iki nuwun lantaran wong sing para ulama, para kiai, wali, waliullah, wali songo ya. Sing jek urip, sing jek gesang. Oh, sing jek urip. Oh, berarti ya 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 ya. Tawasul sirik contone njaluk donga karo wong sing wis mati. Karena apa? Yang orang sudah meninggal iku mesti wis pedot. Pedot hubungan karo awake dhewe. Najan karo bapak ibu sing wis mati njaluk donga ora oleh. Kudune ndolan njaluk donga ning kono. Gusti Allah. Mayak. Lah lah pucet ta pucet ora nutut. Hong Kong. Aku tak dongane aku sitok ae. Mas mantan karo Mbak mantan aja nganti mlebu penjara wis cukup. Setimbane kaya aku bosok aku. Lah penjaramu beda karo Mas nganten ndak yo nganten. Lah kok iso beda? Lah ora enek cendelone lho. Nek sing kono mau. Sing tak dibangun. Iya. Kuwi khusus penjarane mantan goblok. Kuwi membuat kula mangsamu. Kuwi duduk penjara kuwi kamar. Wah kuwi iki rumah saku. Tapi nuwun sewu, Bos. Masyarakat mriki niku wah takoni tenan wong iso seneng remen teng ringgit, tontonan remen. Wah, jan dasare piantun mriki kangen kali panjenengan lho, Cak. Saestu. Wah, lek antu-antu lek ajeng-ajeng. Lah, mboten mboten dulur mriki kula nggih kangen kali Persil. Lah, punya apa kangen karo? Lah, aku kan wis duwe cita-cita lho. Apa? Nek aku diparingi bojoku diparingi ngandut, anakku besok tak jenengi Percil. Lah, lho kowe kelakon lahir tak jenengi Percil. Mbok ngamuk bojoku. Lah nyapa? Lho anakku wedok no. Wah, wow, jenenge Siti Percil dadi nek sitine. Akhir tak jenengi enek dewine. Lah iya, Dewi Percil ngono. Ku mangsamu ngawur. Iki mantene tak gene lagu. Lagu apa? Lagu manten jenengan napa terus saya bolu, Mbok. Biasanipun nek cara langgam Jawa nggih, Setia Tuhu ngoten menika. Oh, lah kula dangdut modern, modern. Asal apa mboten nek boten asal kula mandap lho. Iya, iya kene suwe. Kene iki oleh dangdut ya kena bebas. Nadane. Nggih, yo. Cetuk. Apa? Dangdut iki neh aku. Lah sing ngedram lho. Sajake kaya wis wanuh banget ngoten lho. Sing ngedram kancaku Remi lho. Oh iya iya Pak, Pak. Selamat malam. Oh, saya di Kediri. Siapa, Dek? Sama Pak Siswantoro. Nggih. Nyawa. Oh iya di sini Mas Percil ada di sini. Siapa? Polisi Hong Kong wis. Lah. Ngedram. Kok kaya jenenge? Kok tak idoni lho kok sisi. Omong ana. Ora enteng wong polisi Hong Kong iso bahasa Indonesia. Oh, selamat. Maksud e iki sing anune gaet e gaet. Translate translate. Gaet kuwi ora nadane gaet. Nadane ki, nadane ki. Ki Garuda. Wah, kuwi ki tenan ora. Dan aku sih lah lagu baru sekarang. Kurang dhuwur, kurang sih. Nah, iya, Sen. Ha. Minor apa mayor ya, Mas? Daro aku. Iya, ki ki ki. Dikeceri ora gelem ngecer mulyon lho dul. Baru sekarat. Oh. Baru sekarat. Nek sekarang ndang bongkok kowe. Baru sekarang. Oh aku rasakan tak punya istri rasanya gatal gatal. Sakulan lho. Lah aku sesasi ning kono ya mung burak karo. Sakulan ning Hong Kong gak iso lali we. Lali ya. Wah, segatal-gatal. Kakean bubur. Lah piye sesasi utuh ra nek nor nek apa mre mung kukar-kukur ngene tok. Akhire tak terusne. Terus tak garu. Akhire tak kukur. Kepengen waras. Tambah nono kalpana kalpana kuwi
lho lagu penak yo kuwi. Niku lagu tahun lawas lho, Bang. Mbok pilih jenengan ngertos lagu niku. Ayo. Mboten. Baru sekarang niku. Lah iki suarane penak, suarane tenan. Jajal. Akeh iki lho, dalang dikongkon dagelan. Copi. Ora apa-apa. Dagelan, Bu. Copi. Kuwi jenenge menyesuaikan. Kula niku riyen wis tau dadi dagelan koyo jenengan wis nemen malah. Saniki wis insap kuwi. Sik iki omongane enggak penak iki. Lagi sampean iki ngedhe-ngedhe. Lah kok dagelan iki elek-elek menungso napa piye kok? Mboten. Lah yo bener niku. Elek-elek menungso. Lah ora elek ora iso dipenjara. Kowe tak tutuk lambemu. Jajal. Jajal anu suarane dalan. Suarane. Nun sewu. Lah jenengan remen niku lak pomene lagu Banyuwangi napa Sony Jos, napa Nurbayan, napa-napa. Copi. Kula niku Banyuwangi nggih seneng. Lho, remen. Ecah kae lagu sing lagune sing ge pujian-pujian ning langgar kae lagu apa kae? Endi? Anu apa ki? Jane ge pujian yo. Sing pujian teng langgar. Apa ya? Lagu Banyuwangi sing ge pujian. Banyuwangi kuwi ra apal kowe iki. Mosok belah duren gitu ya. Ora. Enak lho lagu Banyuwangi sing saiki ning kene iki ngetrene gawe pujian ning langgar. Wonten ta? Copi. Pengen semrap kula-kula pengen semrap. Sekedhik mawon. Sekedhik jenengan langsung nembang mawon, jenengan nembang mboten usah musik den. Eh piye? Jenengan nembang mawon nggih mboten usah musik. Copi. Alah, ngopo iso dalang. Iso to. Sing ngopo kae mul? Mul. Ha. Ayo. Sabiro nadane. Sampeyan Sun mung bisa ngucap sepuro segalane dosaku. Iya ta lho iki bingung ke ta cak? Iki sing gendeng aku apa kuno dat. Ngeten lho jane ngene iso tak tamu. Lho jere kok nyanyi sing ngene. Niku saire mboten sanes ngoten. Lho saireku ngono kok. Ngono awake dhewe isin dadi lele saire lho. Banyuwangi. Ku lagune dhewe lho tak. Sun mung bisa ucap sepuro sekadane dosaku. Kuwi aku tunggalane lambemu ya bosok kok iki. Mendel, meneng. Yo ricuwi kowe, ricuwi kancane. Langsung edeng. Ngene iki lho goblok. Iki kuwi lagune Demi. Lah iya lagune Demi. Sekadae lho langsung jujuk aku malah. Aku langsung jujuk. Copi pomone kanggo riko. Kanggo riko. Nadane wakmu, wakku karo bose iki beda ora sing. Oh iya. Ayo. Iki tes-tesan. Tes-tesan. Ketok suarane enak yo. Ayo, Bos. Si anu apa ki namne rape Mas rap kanggo riko ya sembarang lah mbok tutul apa mbok tutul kotak ya ora apa-apa. Siji ne mong riko nong ati ini so separo roko iki yo rumung kanggo riko. Siji wong mriki mon ndamel tangan kok siji jenengan nggih ngeten siji ngeten. Ora terus. Oh, dadi diperagakne. Iya. Mas yo madhep rono ndak apa-apa tapi siji lah. Ngeten. Asline emang yo wis ngene, Cak. Lho, gak ketara tapi. Oh, yo ketutupan koyo. Siji ne mong riko nang ati niso. Kowe ning perapatan net kawasane Mas kawasane. Wah, asem. Awakmu mbok garap. Wah, kowe. Kaya ngerti profesi ku lawas. Kowe dalang cici ne mong riko nang ati nisun selawase ngene. Ora njaluk duwe iki akhire. Gak terus piye bener e? Ngeten lho, Bos. Ya. Cici. Kaya iso ngono ki. Iso. Tak ganti lagune awakmu sing meragakne. Oke. Iki aku iki karo Pak Dalang ya mesakne. Ayo awakmu sing meragakne. Oke, siap. Oke. Lagu apa? Sembarang. Ayo.
Baru sekali aku pergi dari Jakarta. Jakarta kok ngene? Lah Jakarta piye? Jakarta ki identik dengan Tugu Monas. Loh, Tugu Monas yo Jakarta iku. Lah iya. Oh iya. Lah ngene identike ben ngerti ngono lho Tugu Monas. Oh alah angel jebule angel. Ayo kowe mau gampang mrakat. Kowe gampang. Iya iya iya. Ayo. Harus sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya. Surabaya ki bajul. Bajul. Wah, ra genah. Ya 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 ya. Bajul identik bajul. Lah, ngono. Harus sekali. Baru sekali. Harus sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di rumah mengendarai kereta malam. Cuki caki cuki caki cuki. Cuki caki cuki. Oh kereta. Cuki caki cuki caki cuki. Kereta berangkat, cuki caki cuki caki cuki. Kereta berhenti, cuki caki cuki caki cuki. Cuki caki cuki caki cuki. Cuki caki cuki caki cuki. Cuki caki cuki caki cuki caki cuki caki cuki caki cuki caki. Bob. Wegi sesasi utuh kira digawe caki cuki. Lah kok mbok lagoni caki cuki tok lho. Apik lang. Cuki caki cuki caki cuki. Kereta berang. Wis ret kancane boyoke lho pegel. Cuki caki cuki caki cuki. Samo lha nek ngene an dijaki cuki ndak masalah. Kira nek apa-apane kok. Apa awakmu ora tau jaki cuki? Ndak. Oh ya lali. Kandane sawulan ra iso jaki cuki. Ngomong Hong Kong nek tak keprok ndak. Sing ngomong Hong Kong sapa wong awakmu dipenjara kok ngomong Hong Kong. Kuwi tunggale goblok. Kuwi jerone bocah cengok.